Assalamualaikum Kang Gareng. Waalaikumsalam Truk Gong, Pak Gong. Ya Truk, waalaikumsalam. Iki lagune meneh Gong. Ayo coba tak rungokke Truk. Indonesia negeri yang hakiki berdasar Pancasila sakti, pedoman bagi rakyatnya, mendukung gerak maju, jadi insan imani, menjaga tertib dunia, damai aman selalu, mencerdaskan hidup bangsa, berdaulat di segala bidang. Indonesia makmur sentosa, Indonesia jaya merdeka. Ki mau Gong, Indonesia jaya merdeka. Wah, syaratnya apa Truk? Jaya merdeka ya kayak mau. Syaratnya iki nek diurutke saka ngarep ya kae. Modale bangsane dhewe ya Truk, Indonesia Nusantara iki kayak mau negeri yang hakiki. Tegese piye Truk? Negeri yang hakiki lho, tegese iki komplit wisan. Ijine wis berdaulat ya Truk, wis merdeka. Kaping pindho ya Truk, wis ana pemerintahane. Oh iya, terus kaping telune struktur pemerintahan, sistem sing ana wis lumaku. Oh iya ya, aturan-aturan wis lumaku di segala bidang lho. Iki tegese wis hak iki tegese bener ngono lho, Gong. Ijine iki wis ana dasare lho, nggih berdasar Pancasila sakti lho. Landasane iya ibarate wong mlaku iki nek ana landasane iki lak. Oh iya ya, Pancasila sakti. Lah kok diarani sakti tegese piye, Truk? Oh, sakti iki tegese ya kuat. Ngono nyatane iki Pancasila iki diuji awit jaman semono iki ya Gong. Tetep isih kukuh bakuh. Dinggo pedoman bagi rakyatnya lho. Ya termasuk kabeh ya Truk, iya termasuk awake dhewe Gong. Oh iya ya Truk, iki mendukung gerak maju. Bangsane dhewe iki sing ndorong supaya maju iki ya kae landasan dasare kuwi mau. Ngono sebab landasan dasar iki uga padha karo kuwi tujuan kok Kang Gareng. Ngono kok. Tujuane iki padha karo dasare kuwi mau. Padha karo nek wong gawe omah ki bentuke omah piye iki lak ya manut karo pondasine. Tujuane engko omah iki arep tak bentuk piye iki berarti manut karo landasan pondasi dasare kuwi mau. Oh iya ya Truk. Nah iya kuwi lak padha karo negara ya ngono. Ngono. Mula nek arep ndelok tujuane bangsa ya gari ndelok dasare bangsa kuwi mau. Sing pinangka kanggo penggerak untuk maju, pendorong ya terus sebagai petunjuk. Jadi samping pendorong ya go petunjuk jalan. Oh ngono, komplit salah sijine ya iki mau jadi insan imani. Wah, jadi insan imani iki tegese lho, kae nek sing dikundangke lak menjadi insan kamil ngono kae. Para ulama sing dawuhe lak ngono karo iman iki ya beriman. Kae mula ning nggon Pancasila sila pertama lah kae wis ana ayo berketuhanan yang Maha Esa kuwi lah bentuk keimanan. Ngono ya Truk. Lah sampai imanan sing paling tinggi ya sing dijenengke ihsan kae nek manut dawuh para ulama iki sing tak ngerteni ngono. Tingkatan ihsan iki tingkatan iman sing paling dhuwur. Oh ngono Truk. Iki nek manut dawuh ngono. Lah iki mula golek insan iki lho, Gong. Sing awake dhewe kadang iman tok wae urung jejeg. Iya, iya. Iman tok isih urung jejeg apa meneh munggah ning nggon ngono. Ning nggon ihsan. Iya. Oh iya ya, insan imani tekan ihsan ngono kae jare nek manut dawuh iki ke tingkat iman sing paling dhuwur iki jenenge kuwi itu. Lah iki nek ora digoleki lah ora iso
kanggo ngoreksi awake dhewe iki wis tingkatan ihsan iki wis iso apa durung. Lah iya ya Truk, wah jan wis anggere ora sinau ngene iki malah ya ora iso ngoreksi ya Truk. Ya padha to Gong nek kene nggon sekolahan kene awake dhewe ora sinau kok ora iso ngoreksi pelajarane dhewe iki bener apa salah iki lak. Oh iya ya ragu-ragu. Ngono nek beda nek sinaune tenanan iki nggarap soal iki mesti wah iki bener ngono. Iki aku mesti lulus ngono iki mantep Truk, mergo sinau. Oh iya ya padha nek nggon tuntunane Gusti Allah iki nek awake dhewe ra sinau kadang ya ora iso iki awake dhewe iki wis tekan ngendi. Lah iya ya menjaga tertib dunia lho kuwi ya Gong. Ayo kene nggon Pancasila lah. Kuwi termasuk menjaga tertib dunia. Menyebarkan kedamaian iki bangsane dhewe iki amanahe ngono Truk, tujuane iki ngono. Di segala bidang mula saiki akeh to Truk. Di segala bidang, di bidang seni, pertunjukan ya membawa damai dunia, membawa pengaruh sing positif ana dunia lho. Di bidang olahraga ya termasuk ngono lho ya Gong, utamane iki ning nggon sepak bola lho, membawa damai dunia. Oh, memberi inspirasi dunia, membawa damai kae ya secara langsung tidak langsung otomatis wis termasuk anu Gong, menyampaikan amanah bangsa. Wis sesuai dengan nilai-nilai Pancasila sing ditebarke lho. Di bidang olahraga umpamane sepak bola lho ya Gong. Ya kuwi bukti-bukti contone ngono Truk. Di bidang apa wae, misalnya di bidang kae anu apa tentara. Ya negarane dhewe ngirim pasukan ke perdamaian lho iki coba. Wah iya abot lho abot. Wong membawa damai di antara orang yang berselisih neng kono kok menjaga perdamaian iki lak padha karo dadi pegawene PBB. Ya oh iya ya Truk, kuwi bangsane dhewe wis kae ya melaksanakan amanah Pancasila. Truk kuwi Gong, ngono kuwi jebule. Wah ya di bidang apa wae, pertunjukan contohnya umpamane gamelan, lho wayang kulit. Kuwi nyatane menebarkan inspirasi damai di seluruh dunia lho. Oh iya, secara tidak langsung iso membawa pengaruh yang positif, sithik mboko sithik iki membawa pengaruh karakter manusia iki disesuaikan karo irama sing dirungokke iki. Ya iso membawa kedamaian ngono kuwi mau. Iki secara ilmune jare ngono Gong. Wah iya ya Truk, nyatane ya ngono kok Truk. Ha iya. Ngono, mencerdaskan hidup bangsa jelas. Ngono kuwi dadi mula nggon pendidikan ya digerakke ning gone bangsane dhewe kuwi. Oh iya Truk, metode supaya pendidikan maju piye Truk? Lho nek manut dawuh para pinter iki metode supaya carane iki nomor 1 iki piye carane murid iki gemar membaca. Lah dikongkon wah nek dikongkon tok iki wis ibarate iki entek amek kurang golek Truk. Ngono bendina mesti dielingke ayo belajar membaca. Ning kudu golek metode Truk piye carane supaya murid iki gelem ora gelem dengan terpaksa pertamane iki terus gelem gemar membaca. Ngono Gong. Manut dawuh ngono kok Truk. Wah lagi ya pancen bener kok Gong. Lah carane piye Truk? Ana iki misale iki supaya meningkatkan minat baca iki. Ngono iki nek manut sing ana iki kudu murid iki ya terus nek nggon sekolahan iki diperbanyak untuk presentasi. Presentasi iki apa? Lho nek manut sing dawuh sing ana ke ketoke sing jenenge presentasi iki ya ora beda karo nek mulang kae ning nggon guru ning ngarep ngono terus nyampeke isine pelajaran. Nek murid jenenge presentasi ngono jarine ngono. Jadi murid ki kon maju ngono Truk. Coba kamu maju. Coba terangkan apa pelajarane. Umpamane sejarah Truk. Lah iya umpamane sejarah iki coba ceritakan sejarah Majapahit. Wis kon ngomong ning ngarep kelas. Iya, Oh ngono Truk. Iya no kon ngomong wis kira-kira iki 5 menit ngono. Oh iya. Wis ora entuk nggo buku, wis kudu ngomong ning ngarep ngono kuwi mau. Lho, kuwi lak otomatis nganu to Gong kuwi mesti gelem ora gelem kuwi mbuh terpaksa apa ora iki mesti gelem
gelem sinau, maca. Ya kok, sebab engko nek ngarep kelas engko nek plegak-plegu ya isin kok karo kancane kok. Oh iya. Ning kono iso dinamis, di murid liyane ya nggatekke kancane sing presentasi kuwi mau. Ya iso ngoreksi dadi le sekolah iki malah iso aktif dinamis ngono. Tur kuwi iso meningkatkan kemampuan Truk, sebab minat membacane dadi meningkat. Sebab nek ora menguasai pelajaran iki engko nek ning ngarep kelas ya plegak-plegu. Iya. Oh iya ya, lah diperbanyak Truk kuwi. Oh ngono. Nek iso iki saben dina iki ana presentasi dari setiap murid di bidang pelajarane masing-masing. Umpamane iki sedina iki ayo sing pelajaran biologi ayo ana 2 sing dikon presentasi 5 menit cuk digilir ngarepe lho ngono ya. Kuwi pertama Truk, Lah ping pindho Truk, ping pindho nek arep ulangan aja dikandhani. Ya ulangan mendadak ngono. Kuwi dibiasake, Dadi murid engko siap terus bendina ora kok kaya awake dhewe biyen nek arep ulangan lagi sinau. Angger sekarang ulangan ngono kuwi protes awake dhewe mbiyen. Ya Mbok ampun sakniki to, Pak. Anu bencang mawon. Lho. Lah ngono sebabe nek saiki bijine elek mergo urung sinau. Oh iya, ning nek ulangan ora dikandhake akhire do sinau terus. Memang jenenge pendidikan iki anu kok, Truk. Tujuan utama iki mencari ilmu kok ya. Awake dhewe mbiyen ora. Lah apa? Awake dhewe mbiyen iki mencari ijazah ya, Truk. Ya. Dominane iki golek ijazah karo golek biji. Ora golek ilmu. Lah iki lho dominan ngene iki sing iso awake dhewe mbiyen iki klerune ning kono. Mula ora aneh nalika ana ulangan iki ya anu ya Truk apa iki sinaune ya sewengi sesuk arep ulangan lagi sinau. Maca bukune. Lah iya engko nek wis bar ya ora. Iki umpamane esuk didadak ya wis ora iso lali kabeh. Mergo ora golek ilmu mung areng golek biji. Ngono kuwi awake dhewe iki mbiyen ngono. Ha beda nek sing ranking 1 kek ya kok. Nek sing ranking 1 kek seneng golek ilmu kae. Ora usah dikon sinau dhewe. Wah iya ya kuwi jebule ngono kuwi ya Truk. Wah iya ya Truk. Kuwi mula iki kok ora ketang sithik awake dhewe ya tetep sinau jare seumur hidup. Ngono kekurangan sing ana ora patek gatekke belajar ya ora ketang mlaku timik-timik ya kok ya sinau sak-isa-isane. Ngono to Truk. Kuwi pelajarane. Wah nek sinau ora dielingke ulangan iki ya apik ya. Apik pisan pindho engko suwe-suwe rak murid iki do sregep sinau dhewe-dhewe. Engko nek wis ngerti rasane sinau iki kok nyenengke lho. Akhire sinau wis dadi hobi, belajar membaca wis dadi hobi. Lah kuwi memang kudu dipaksa dengan metode sing gelem ora gelem murid kuwi mempunyai minat baca. Oh ngono. Sijine kuwi anu Gong. Sijine kuwi awake dhewe ya kuwi wong jenenge wong minat dan bakat iki sok wong ki dhewe-dhewe. Ana wong sing dikeki minat bakat iki cerdas di bidang akademik. Ngono Truk. Iya. Di bidang adabune sing sekolah minat bakate di bidang akademik ya seneng sekolah Truk. Mula sing ranking 1, 2, 3, 4, 5 sing sregep sinau ki mergo minat bacane, minat bakate ning nggon pelajaran akademik. Ya kudu dimaklumi Truk awake dhewe mbiyen nyatane ya ora cerdas di bidang akademik. Oh iya ya Gong. Duwe minat bakat iso uga liyane punya kecerdasan di bidang liyane. Lah iki ya kudu dipahamke nang awake dhewe iki Truk. Ngono ya Truk. Wah iya ya Gong. Ana sing cerdas di bidang seni musik lho. Ana cerdas di bidang bakate di bidang seni lukis lho. Wah iya ya. Saiki coba sing misale bidang akademike bagus dikon ning nggon sekolahan seni lukis ya mesti ora mungkin bijine apik. Oh iya ya Gong. Ngono ya Truk. Iki mau Kang Gareng sithik-sithik ya Truk. Iya.
Sesuk terus meneh ya Kong. Aya Truk. Heeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.